Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangaken nami kula Tri Nurulia Khotimah, kelas 11 IPA 3, nomor absen 28, SMA Negeri Tunggalo Ceret. Kula temriki dados yugane Pak Tani. Tempaken nami kula Mega Darmajati, nomor absen 19. Kula kelas 11 IPA 3. Sekolah kula dhateng SMA Tunggalo Ceret. Kula temriki dados garwanipun Pak Tani. Tempangaken nami kula Edi Joko Santoso. Kelas kula nomor absen kula 9. Kula sekolah dhateng SMA Tunggalo Ceret. Kula dhateng mriki dados Pak Tani. Kita dhateng mriki badhe nyelesaiaken tugas bahasa Jawa. Tugase inggih menika nggawe drama kang ngangkat sajroning iklan. Iklan ingkang kita pundhut inggih punika iklan Toyota Aqua. Sugeng mirsani nggih. Banter at. Pak tak dodose ben penak. Pak kok panas eram ya? Bojoku mbek anakku kok ora ngirim-ngirim to. Ndok, sing lek mlaku sing jang banter to. Iya, Bu, kok keto. Iki kene anu alangan ki lho. Ayo dan cepet. Biya karena ada teko-teko to, piye to ki bojoku mbek anakku. Banter. Lah kene bapake, Bu. Iya, Ndok. Layah lho. Iya, Ndok. Pak, iku Pak tak gawene banyu. Banyu apa to? Kira ya banyu anu ki lho. Banyu putih ta, Pak? Lenggah kene sik. Nejinom. Kene, Pak. Tak jupukne banyune. Ki Pak ndak diombe. Lah, iki banyu apa to, Bu? Banyune kok gak enak men. Banyu godhokan Pak wi mengono Pak, mosok gak enak to. Heeh, ambune sangit. Wis ngombe banyu aku lagi ya, Pak. Ben Loh. seger gorokanmu. Iki banyu apa iki? Nek diombe sik. Seger tenan ya, Nduk. Yo heeh to, banyu aku ah. Para kanca, saiki wis ora usah kuwatir yen wayah kelak. Iki lho banyu wis ana solusine banyu aqua. Aqua siji-sijine banyu putih kang asli saka sumber pegunungan. Dijamin asli lho. Para kanca, cukup semanten ya. Anggen kita ngangsu kawruh ing pasinaon dinten menika. Wonten tutur kata ingkang salah lan nyinggung, kita nyuwun ngapura sak kata-katahipun. Matur suwun nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi